nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sapa? Aku nek engko nek aku salah ngomong, Heeh. engko nek salah mau yo pasene yo salah ding menaike jeneng kowe salah mbok diadili yo jeneng Elisa El Silit. El Silit sapa mau? Elisa ngomong Elisa kleru apa? El Silit nopo mau? Elisa cetok-cetok karo it adoh banget lho. Heeh. Ya ora apa-apa karang lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kowe mau muni Elisa kleru El Silit kan ayo wis. Jo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukino kowe sama wis ditukak kakoke bola-bali ora. Oh nggih, pas kina. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung. Iya. Ya ora apa-apa nggih. Pak Sukino, berarti iki sesuk iki bakale calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukino. Lho Pak Sukino kae lho sing malah arep. Halo. Pak Sukino. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, benjang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukino, ya. Sukino. Putrane Pak Mbah Trisnorejo iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titelipun. Iya, kae Pak Letnan Kolonel. Iku ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukino. SH. SH Dudu Sukimin Seno to? Dudu. Dola. Lain. Terus nomor loro AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono kuwi. Oh ya Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, ajudan menteri. Esos. Tadi yang tadi SH ya. Nomor 3 Ibtu Mujianto. Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda we medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin aman nek dadi anake onten sik dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ora. Oh langsung ngacung. Oh mboten nonton. Sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh. Ya. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur Dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa. Kowe rasa dadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisnorejo. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing aman, kowe seneng. Swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek. Kok neraka? Aku kurang apa? Aku ya berpendidikan wong gleneng ya. Nyinden budaya weh kurang ngopo Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah ya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Tapi Allah tanpa rupa. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya.